budaya Jawa semakin maju. Tetap di channel budaya Jawa masuk. Coba saiki Pak Gundet tak jajal mau kan mau bocah cik sing sinden-sinden nyanyi melok nyanyi ya. Kalau kita emang iso Purwodadi dijajal apal siji apal jajal suarane pales suara wong ini. Aku sebelah sini, kamu sebelah sana ya. Oke. Oke. Iki sing kene ayo jajal nyanyi bareng aku. Aja melok sing ngono. Oke ya. Nek iki grupe percil iki pokoke iki lho. Gen FOH iki rene gonku, gonmu kono. Kene. Lah kapok tuwek-tuwek enek sing tuwek nang apel. Semangat. Pokoke iki ya. Ketika semuanya apa lo ora? Apalno. Kok entek iso ora? Saat nak cinta ini terasa angel ciro lupa telimo yo tuh kalah karo kono lo. Ayo coba yang sini suaranya mana? Tangannya di atas semua. Cemila sing kono bolone percil, sing kene bolone kuntet, kene bolone sapa? Mati bengok banter nyanyi ini kutu banter tenanan jebol gonku sing tuwek. Oke kalah lu malah mbok guyu masa ketika semuanya rumah ayo aja mbok guyu kowe iki kalah malah guyu lan kalah koyo bisa coba nadane ce yo ce golek lagu liyo golek lagu liyo kok ngene kok tiba tenang yo ngono lho rotok banter lho yo ata oya Hana ada ada aku dan rumah orang tenar bola ni sapa kene jauh nyantai wong kok ngene koti tangane dhuwur trik nang wong blong tangane barang ngobah kowe meneng ae. Sing kene urupno. Eh, kae aja melok-melok kono. Sing kiri aja melok sing kene aja melok. Sing kene urupno ya. Wis aja melok-melok kowe. Eh, kabeh. Jajal ae sing wongku delan eh lungguh tak suwodok. Lungguh. Duduk aja. Sing kene aja diurupne sing kene. Eh, delan gonku sugih-sugih ta kene. Siapno. Ayo. Yo, wong kang ngene. Thank you.
suge-suge tenanan gitu. Ya. Ya. Wong kok ngene kati. Jajal ya Dad. Yo, aku sing angkat berarti kene sing angkat, lak kowe sing angkat berarti kene sing angkat. Oke. Okay. Gentenan ya. Yo, urupno neh, urupno neh. Dile. Yo. Sing kene aja sik, aku ngangkat melu ngangkat. Pokoke durupne saiki didelikne sik. Aja duwe sing didelikne karo gendakane gak oleh. Ayo. Iki Gus yo. Uang kang ngene kok dibanding bandengke. Saeng-saengke ya mesti ada kamu ya bareng yo kabeh yo wong kang ngene kok dibanding-banding tok kacel saiki ya masih kalah tak oya oh aku ya ora mampu mong satu waktu mencintai berarti kurang kompak lagi. Aduh. Gis mengis. Asas. Alah, tetet tas metu jenenge percil ora dikeploki malah diguyu. Kaya ngene nyambut gawe kon ra isin endi. Mulih dinteni bojone. Kau mati jaluk blonjone. Blonjo dijaluk. Oh, alah. Rekosone dadi dagelan ya ngene iki. Ning mburi lak kaya Pak Dewan genah liwat celuk cah cilik-cilik wong tuwa. Oh monggo Pak. Pak Dewan, monggo. Monggo Mbak Lurah monggo. Pak Kapolsek monggo. Dagelan ning mburi cah cilik-cilik. Cil, tak saka cil. Iya ora apa-apa, jane ya kuwi penggaweane ora oleh gersula. Lah iya jenengane kuwi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Kuntet. Alhamdulillah wa syukurillah. Luar biasa Purwodadi, luar biasa berjubel-jubel penonton yang hadir pada malam hari ini. Kita doakan muga-muga penonton ingkang dalu niki wonten mriki didongakne panjang yuswa Allahumma. Tak
dongane penonton kabeh sing teko bengi iki diparingi rezeki sing barokah Allahumma. Kabeh sing teko diparingno sehat lahir batin Allahumma. Sing jomblo-jomblo balik saka kene oleh jodoh Allahumma. Sing duwe utang nyaura. Lha ora gelem didongakne oleh usaha kanggo nyaur ben ora duwe utang nganti besok ning akhirat. Sebab wong duwe utang iki ditagih tenanan. Kaula nuwun sewu penontone ngumpul kaya ngene iki sing banyak apa iki beling iki bercampur. Aduh, biasanya ibu-ibu berjilblab. Apa berjilblab? Jilblab. Berjilbab. Lah bengi iki campur Pak Kuntet. Ya. Ini yang dinamakan kerukunan yang luar biasa. Kerukunan ya. Antar ras, antar ya. Agama, suku, ora beda-beda nih. Tetap itu. Satu Bhinneka Tunggal Ika NKRI harga mati. Contoh yang luar biasa. Dadi bengi iki luar biasa. Ning kene iki mau ngopo Pak Kuntet? Wong sakmene kae mung pengene rong gantenge Percil. Ya ora percaya. Sampeyan ora percaya. Percil ganteng nopo elek? Jangkrik tenan aku. Eh kok itu tenan. Kowe boloku lho yu. Kok iso ngene. Lah sing jajal sing ngene boloku. Percil ganteng nopo elek? Ya omongi ora percaya. Asik, asik. Terimalah dengan keelekanmu. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iki mau di teko kono parkir teko kono mlaku lho, Dad, teko kono kuwi mau, Dad. Ibu-ibu mau sing teko kene mau sing teko bar magrib, muga-muga ora gatel, Dad, bokonge. Lagi ning suket dane dirubung semut. Ya saking semangate. Lah iya mambengi delok Percil saiki. Saking semangate yaitu mengikuti acara. Acarane apa Pak Kuntet? Pada malam hari ini pertunjukan rakyat. Pertunjukan rakyat. Yang utama pertunjukan rakyat penanggulangan stunting. Alah alah alah. Wong ya aja ndek-ndek tenanan. Lah awakmu ndek lho. Lho kowe contoh stunting niku mboten usah tebeh-tebeh, Bu. Iki lho batange. Sebab nopo susu lho kowe marai radoyan lho. Pagiarto lho. Ndak nyapa. Lah jane yo contoh stunting itu orangnya pendek. Ya mbok yo program opo acara yo stunting dagelane aku. Aduh mati aku. Lah stunting iki ciri-cirine ndek kaya awakmu wong ndek ya ambune ra enak. Sing ngomong sapa? Antarane kene karo kene iki cedhek. Iling-ilingan. Perlu diketahui Mas Percil, barang mambu ku ning ndi-ndi enak. Ya kok iso? Contone nongko nek ra mambu ra kena dipangan. Urung mateng. Duren. Ya mana? Duren nek ora mambu ra kena dipangan. Iya. Entut. Ya didang sik, dipangan terus mutah mbokmu karo masaku. Uang iki lak ngomongi syukur aja syukur ngomong aja syukur. Acarane iki apa iki? Lah kowe apa? Aku ya ora paham lakune aku mung iki acaraku ning kene kok. Apa kuwi? Lho iki tulisan iki. Mangsamu sego kotak 24. Aku we panitia acara GMA, Generasi Muda Abar. Iya. Ulang tahun yang ke-41. Nggih leres nggih. Papat ki apa siji ki apa luar biasa. Teman-teman, wong ki sok-sok ki pemuda. Itu adanya ulang tahun paling AWD biasa acara 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun buyar sok-sok. Iki luar biasa 41 tahun lho. Iki tepuk tangan untuk pemuda. Apa sih arti pemuda? Pemuda perjaka yang selalu digandrungi oleh para wanita. Weh. Tepuk tangan pemudanya. Mu musuh wanita jalanan. Weh, istimewa dah. Dalam dadaku hanya Mak Erot yang tenang. Lo TKT gede. TKT gede untuk menuju sukses. Iya. Tapi luar biasa Pak. Juga dalam rangka iki apa ulang tahun Bhayangkara. Bhayangkara yang ke-77. Terima kasih untuk Bapak Polri. Ya. Artine apa Pak Kuntet? Aku tak ngartine 41 dulu. Ya. Sebelum hibur masyarakat iki acarane kuwi. Ya. Stunting piye stunting delok bocah cilik. Cilikane iki apa sih ibu-ibu tak omongi. Ibu-ibu iki taun anu apa kaum tergerus. Tenan 24 jam isu nggak anu apa ki ngopeni anake ngopeni anak ngedusi anake isu bengi wis ngopeni bojone kaya ngono ki mangsamu dadi wong wedok ki abot sanggane ngono elek wong wedok ki lho masak kasinen sing lanang ya cerewet pomane duwe anak loro cilik-cilik wis gugah-gugah bu pipis sing nomor 1 sing nomor 2 bu mimi bapake melok subuh-subuh bu imbuh
Aku yang angel, angele wong wedok. Dadi setanting itu yang gimana Pak Kuntet? Ndek kaya awakmu. Ya. Contone sik ndek kaya awakmu dadi duwe anake kudune diodot. Ora percaya. Sok ditarik. Ya ora ditarik, olahraga itu penting. Oh, ya. Bocah cilik iki sosok Mbak bakal gedene dadi apa? Percil roh. Ada kamus percil mencari bakat, di situ ada-ada. Bisa dibeli di dealer-dealer terdekat. Juga toko bangunan ya. Iya. Bocah cilik nyapo kuwi ngerti, kuwi ero. Umpama bocah cilik cilikane iki nyekelibal. Nyekelibal besok gedine kuwi mesti dadi pemain bola. Ngono. Kengone mlayu-mlayu. Mlayu-mlayu maling lah gedene. Aduh, mlayu-mlayu wae. Mlayu-mlayu wae. Ya kowe. Umpune cekelane, umpune senengane nyekel pulpen. Pulpen ndak-ndake kaya Mbak Dewan. Pak Dewan. Nyekeli pulpen bendina ngurusi masyarakat. Iso gedene dadi ngono. Pak Giarto ngurusi masyarakat. Umpune cilikane ngantukan ngene sih. Ngantukane cilikane sitok, Dat. Apa? Kuwi lara dagelan ya yoga, ngono kuwi sok-sok ngantukan karo tukang son. Kuwi sok-sok ngantukan. Tukang son. Tapi nuwun sewu, umpamane aku duwe anak cilik. Kuwi lek cara duwe anak cilik cita-citane anakmu pengen dadi apa? Cita-citane anakku dukur tenan, Jul. Pengen dadi apa? Supir kapal mabur. Si apa, Pak? Supir kapal mabur. Oh, pilot. Pilot. Ngene lho, Dad. Duwe anak iki sing ngati-ngati mbok dadekne pilot. Engko lek sawaya ceblok anakmu bongko gelem kowe. Hati-hati, Dad. Aja lah. Tak kon megah ning pom. Aja, Dad, aja. Ning pom lak kobong kaya Jakarta anakmu bongko kobong. Gelem kowe. Aja, aja sing resiko lah. Satpam, satpam. Satpam dibiyedil karo rampok bongko anakmu. Aja lah golek sing resiko, aja lah. Kowe tak kon gawe rosokan iki, rosokan iki. Rosokan mbok gawe ngonoan. Mari ngono anakmu sikile kena petanes akhire bosok sikile. Gelem kowe. Waduh. Aja lah golek sing resiko. Petani, petani ae. Alah petani. Lho petani sekarang itu harus pemuda-pemuda. Generasi penerus. Aja, aja, aja jarene Pak De Suwargi Didi Kempot. Anu apa kuwi jenenge tandure pari sukulit anu tukule suketeki. Aja, aja, aja Dad. Aja tenan. Kowe kok dadi rampok kae, Jul. Di rampok kowe dibiyedel karo polisi. Oh, kleru ya. Germo. Lah lagu laman rata. Masaku. Apa-apa kleru, apa-apa kleru. Dungane karo ponakan iki sing tenanan kuwi. Lah iki salah. Aduh, bingung aku ngono. Lah contone kaya anakku. Iki saiki wis tak modali musik. Sik cilik tak modali musik. Apa tuh kok komplit mamane. Mari ngono Covid kae mrene tak dol akhir garek bonang sitok, kenong sitok tok. Terus kon piye? Bakul es. Alhamdulillah lancar. Alhamdulillah lancar bakul es. Adem. Tekad pemuda harus luar biasa. Apa? Kok iso luar biasa? Awakmu kok ngomong ki mau? Pemuda sebagai generasi penerus. Roh aku. Lah salah generasi penerus pemuda apa nek wong tuwek-tuwek wong kon menerus nih. Maksudnya itu pemuda harus tekadnya luar biasa. Pemuda ki apa, Dad? Pemuda ki sosok ki kaum yang nuwun sewu, sosok sing jomblo ki kaum sing ngenes. Apa meneh pacare ditukung kanca. Wah, bosok kuwi tenan. Yang jomblo-jomblo jangan takut menjadi jomblo. Lah kok iso? Jomblo itu ibaratkan bendera merah putih. Kok bisa? Biarpun sendiri tapi banyak yang menghormati. Wow, jomblo ya. Gitu. Iya iya iya. Kancaku jomblo ning omah kok ngowohe bendina. Jenenge omah tok ora gelem metu. Eh, wong lak jomblo ki mangsamu ngenes lho, Tet. Lah ngenese kok ndi? Pas lebaran. Pas bodoh kayak salaman-salaman gini tonggo nih sampai nggonku lo tonggoku pas bodoh seminggu lo turu ragil metu. Nah sebab ya? Wah titita koi lo lah kawayahmu kapan? Nunggu sampai saiki. Wih nggonku ya nek saiki nih gue mah kalau lo percaya. Wih mororono, wong jomblo ki ngenes tet. Paham bora? Wih coro kue ki dadi wong jomblo. Apa sing mbok lakoni coba? Lo sing tak lakoni aku tuh megawe. Megawe, megawe sing piye? Ya sing peng-pengan, kanggo masa depan. Nyambut gawe sing tenanan. Calon istri yang luar biasa. Istri itu ISTRI, ingatkan suami tetap rajin ibadah. Suami surga untuk anak maupun istri. Nadanya. Ma, kowe iki iki le. Ki pemuda-pemuda, kesuksesan seorang pemuda bukan dari seorang pangkat, bukan dari atasan, tapi doa-doa dari ibu-ibu semua. Ibu itu perjuangannya luar biasa. Ibu luar biasa. Ibu, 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 bapak. Hati-hati. Aku tung Pasuruan, tung ning Jawa Tengah, tung Kalimantan. Bukan karena siapa-siapa, tapi doa orang tua saya. Kesuksesan doa seorang ibu untuk saya. Saya dipanggil Kalimantan, saya dipanggil ke Singapura, saya dipanggil ke Pasuruan. Ini berkat
ibu. Oh alah, tidak untuk para pemuda-pemuda. Aku ngerti jane tapi serasa diomongne iki. Aja nyempelekne wong tua utamane ibu. Iya, Den. Ada lima. Ada lima hutang dari ibu yang tidak bisa dibayar oleh anaknya sampai kapanpun. Apa, Den? Apa? Satu, air ketuban di saat ibu mengandung. Ora mungkin tak balekne yo, Den. Iling-ilingin tenanan. Sing nomor loro air darah di saat ibu melahirkan. Golek donor ning dia, Den. Saiki anakku ada penyakit anyar rabies, Den. Air susu yang nomor tiga di saat ibu menyusu. Ora mungkin iso dibalek, Den. Tunggu Indomaret susu sapi balik. Sing nomor empat, air keringat di saat ibu mengasuh. Ya ampun, kesel wong wedok. Sukses. Tidak ada cerita seorang tua, orang tua itu melarat kanggo makane anake. Gak enek pikiran wong tuwek melarat makane anak. Tapi terkadang anak kalau sudah sukses rugi ngekek wong tuwek. Kowe ziarah Wali Songo. Ziarah makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kau tinggalkan ibumu yang sudah meninggal. Iya. Enggak disiaroi kuburane. Iya, iya. Utama iki ibu. Kaya ngono ya, Den. Put-put aku ngene iki opo to, Cil? Sebab e opo, Den? Golek duit. Iki opo? Rupane golek duit ya golek duit, Den. Tapi kudu dhewe-dhewe ngomong iki, Pak Kudet. Khusus bapak-bapak. Ning dunya kudu sing rukun. Iya, Pak. Aku yo kudu rukun marang sak padha-padha. Rukun karo tangga tanggane. Penting, Pak. Aja duwe ati iri, dengki. Metani eleke tangga. Lah, kleru. Ibu-ibu ta mongki. Lah nek tanggane tuku kulkas wis ora usah kersula. Ngomong apa bojomu kok nukone SCS sementara. Tak ra iso tuku kulkas. Iya, kuat. Iya. Enek kancane tuku sepeda motor, tanggane tuku sepeda motor, wis rasa dicacat. Nak bojomu iso nukone mesti ditukone lah ra iso tuku brosur sik ora apa-apa tekok tenanan. Bapak ibu ku kudu dihormati. Iya. Yatim piatu yo kudu disantuni. Disantuni. Sing rondo enom, Cil. Diopeni, Pak. Sing tuwek. Mbok. Ya dijagati to, Pak. Mbok sampe dipateni, Pak. Iki wis sampe dhewe ngomong, Pak. Pesan kan. Pesan moral dari kita, Pak. Dakel yo dakel kudu ana isine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pesan moral. Awak dhewe ndak kelole, Pak, tapi harus ada pesan moral. Kalau pesan ini dari para yai, yeah, para ulama, Cil dan ndakel-ndakel ning kudu enek pesan moralnya. Lah, iki mau pesan suatu pesan terus moral. Pesan iki mbok rungokne karepmu, ra karepmu sing ngomong balane dagelan, ya nggih. Nadane. Saya si putri. Si bu dhuwur men, ra dhuwur. Kedhuwur, kedhuwur. Iki lho lagu istimewa, lagu yang dulu kita perbarui dan lagu yang kemarin kita rubah dan lagu yang sekarang kita rusak. Ayo. Iya ora apa-apa, Dedek. Saya si kuntet. Si kuntet. Saya putri kok sok si kuntet. Si putri aku kenali diriku. Oh iya iya. Saya putri. Saya si putri. Telele. Telele. Si putri. Si kuntet lawak
ya si percil. Salam hormat saya tatarareng Pak Lurah, tamu istimewa tatarareng, penonton saya suka Anda, panitia ayo mana bayarannya. Ayo padha ae kowe iki padha ae polane lagune awake dhewe iki lagu lawas-lawas gak iso sing lagu sing anyar. Lah sing lanyari iki lho nadane e coba e coba. Lah iki lak probo iki lagu anyar-anyar iso. Jenengan semerap niki sinten? Semerap nggih. Ini suatu contoh sinden molen yang pada malam hari ini luar biasa. Sinden molen. Molen. Tidak masalah, kan tidak. Punel. Iya, ndak apa-apa. Mari ngono diuntal bareng-bareng. Iya, enggak rak newarek. Oke. Okay. Nah, dane. Oke, okay, nembang apa ini? Maju. Kayak solawatan aku delok nih kan. Oke. Kuda yang mana? Ya salam. Ya salam. Salam. Leru. Ya salim nih. Salim, salim nih sekali mantan. Kuda yang mana? Gelis, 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 gelis. Kumaha damang, kumaha. Berambut panjang. Berambut but-but terus piye iki bocah iki. Berambut panjang. Beli ketupat ke Kota Batu. Ketupat ke Kota Batu. Janganlah lupa. Janganlah lupa membeli tomat. Selamat ulang tahun Bayangkara ke-77. Polri Presisi. Ya. Polri Presisi. Apa saya? Beli ketumbar, beli ketumbar jalan sendiri. Apa ana kancane to, Den? Ana kancane iki tuku dhewe ning toko.
mau ke kota, mau ke kota pakai sepatu. Ranggo sadar. Generasi muda abar, generasi muda abar, Purwodadi. Berkat tugasnya, berkat tugasnya, Purwodadi maju. Yo nyanyi, yo nyanyi. Eh ayo Mak Muno. Aku Parian, Pak Wodad Parian, sampean kudu Parian. Iya iya Pak Sugarto ya, Pak Sugarto ya. Iya iya iya. Aja isini-sini ya. Iya iya iya. Ngisin-ngisini opo. Yo ora ora. Tuk. Aduh tuku apa Mas? Aja beguyu. Kancan apa Parian bareng. Tuku kelapa oleh degan. Iya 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 iya. Pak Sugiyarto. Pak Sugiyarto dewan pilihan. Ganjel to, ganjel to. Eh. Nyapo. Parian bebas to. Ganjel to. Ganjel to. Di ganjel kripe. Pak Sugiyarto, Pak Sugiyarto, aku njaluk duwe. Parian bebas. Bebas, bebas. To ganjel to. Ya iki wonge. To, to duwe to. Tok ganjel tok kok dhuwit tok iki. Lagune, lah iki lah lagune biasane apa? Biasane lagune apa dangdut to? Dangdut biasane di anu apa? Medley karo anu. Aku sing melodi. Aku sing melodi. Tang tereng, tang tereng, ting ting tang tang tereng, tang tereng, tang tereng, tang tereng, ting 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 tang tereng, tang tereng. Ndak pantes kuwi lho. Heh, ben istirahat arek-arek. Oh, iya. Awakmu sing ngendang. Oh, siap, siap. Loh, siap. Aku sing ngendang. Ngendang apa, Dat? Camet. Banyuwangi camet lho. Sing melodi sapa? Aku. Tang. Oke. Tang. Adila, Adila. Oh, ya goblok. Tang. Berarti nyanyi ini kalem, coba. Oke, ayo. Siap, ayo. Jangan aku ngomong rock rock kalem kalem, coba ayo. Ayo, 3, 2, 1, dicoba apa langsung ya? Langsung aja. Langsung. Ayo. Langsung. Oke, oke, oke. Yo. Wah. Rock saya. Ciro. Yeah.
iki tak gaene tak gaene tak gaene lho Pro tak digaene koyo ngene ben viral awakmu iki gak perkara gawe-gawe cak lha nyapa sing enak ana jedhae gak langsung rok roncong maksudnya gak awakmu njaluk jeda iyalah oke ayo oh ya ngono ngomong bila ingin menyanyikan di dalam kolam tenang dulu airnya loh gak ngene maksudnya lah piye piye oleh sak bait tenangkan dulu airnya sebening kaca baru keroncong apa keroncong saya cepat iya sembarang iya oke keroncong saya cepat keroncong saya cepat lur bila kontumon penyanyi koyo kepoyo nang panggung. Jadi jalo kroto sing cepet. Jalo sing normal-normal angel iki angel. Jajal, sik Pak Kundat jajal delan to. Mbak Kundat tepe naik koyo ngene yo. Cuwaka. Iya oke. Anu apa? Dike patah-patah. Api. Iya enggak apa-apa. Oke patah-patah. Patah-patah lur. Bil ciralu. Bila ingin melihat Tuhan di dalam kolam. Senang. Ayo. Sebring tas. Bila mantan itu pada gadis sesok. Iya, api. Gak nembang, buyar, gak melok. Kok melok jadi? Sinden nesuan. Sinden nesuan nih lo. Sinden kok jadi nesuan lo, gak oleh nesuan. Orang lain nesuan. Gue tak ngomong nih lo, iki. Ada sepatu artis selanjutnya. Lah dia nesu tak gulanya sinden liane. Oh, mbak banding no karo artis iki. Iya, jangan dulu. Lah kok malah koyok pengamen ngono rumen. Iki bekakas iki sing kate mbok pamer. Iki anjamu. Iki lah suarane elek kelakuane sing elek iki. Lah suarane agak maju. Sopo sing ora terkenal? Iki kondang. Iki kondang ning iki ndengenane pentas Malang Kota munggah panggung didoni wong. Kondang iki. Kondang iki. Ndek iki. Didoni yo dipamerni. Disambut, sampun. Burung nyuwara wis kaya ngene iki. Burung nyuwara iki lho. Arek iki. Burung nyuwara wis kaya ngene kok emang suarane halus. Bang. Ya pernah. Iki. Wis. Ye. Ganggu wong. Coba ape ae wangi. Apa ape ae wangi? Masa? Heeh. Iya ya. Heeh wangi. Ambune kok pirtus to. Mas, ya Pak. Pirtus apa to? Apa? Badang kok. Aku bar mangan tikus telu ning mburi. Ya aja nesu, mangsa kok sia-sia. Kowe iki wis tak unggahne ora oleh nesu karo kancane. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil pas wa barakatuh. Yo, assalamualaikum sih langsung wa barakatuh. Assalamualaikum. Sing jawab kono. Assalamualaikum. Terorenoret. Wa iso yen tak takon pantun iso ae angger ana sing nuntun alah kerikil keri-keri ning sikil enteng mas keringet keri-keri tor
keri-keri to rapi rapi. Lah awakmu pe iku lho aku sing pedhi. Yo keri-keri to rapi lah yo rapi. Lah iya aku bingung golek kata-kata. Coba. Selamat malam. Roh lagi bengi. Ngelokne sakmene mbane ra roh lak bengi apa piye? Selamat malam. Bapak-bapak, ibu-ibu. Sikilku Pak Raisa mlebu. Asik-asik. Muslimin dan muslimat. Allah Allah. Jangan kawin Allah sebelum sunat. Asik-asik, asik. Salamnya tak tembangi. Budaya. Selamat malam untuk Bapak Ketua Komisi DPRD, Komisi 1 DPRD Kabupaten Pasuruan, Bapak Sugiarto, Mas. Siap. Ugi Ketua Kominfo. Kominfo. Ibu sopo iki mau? Kuwi gila-gila ibu itu ibu di sana. Putri, putri ya, putri nggih. Oh iya, siap ibu, putri. Selamat malam Ibu. Alhamdulillah. Siap. Dan juga bapak-bapak dari Bapak Kepala Desa Purwodadi. Ya iki Kepala Desa Sak Purwodadi teko? Teko kabeh, Mas. Lah kok orang nanggap liyane? Rencana. Jadi contoh iki ning desa kene. Iki. Sesuk kepala desa liyane 7 hari 7 malam. Popo. Nanggap guyon maton. Nanggap tip. Duitnya rong enek lho Mas Tini malam hari ini warga masyarakat Purwodadi dihibur bersama guyon maton dalam rangka tasyakuran menjelang Indonesia melawan Argentina. Iki acarane lho pertunjukan rakyat. Oh alah yo kleru Mas. Penanggulangan stunting. Pertunjukan rakyat penanggulangan stunting. Apa tuh stunting? Apa? Stunting adalah setan itu cagak ting ting iku lampu cakai lampu jenenge stunting. Iya ya wes sembarang wong ya ucapan apa yang harus kita lakukan untuk melindungi anak kita biar terhindar dari stunting? Yang pertama, makan makanan yang mengandung 4 sehat 5 sempurna. Apa contohnya? Nasi, nasi, sayur, sayur, lauk pauk, lauk pauk, ya. Buah, buah, susu, susu, susu ini perlu apa? Diingat susu kuwi ning moto ora apik. Eh, se susu kuwi ning moto ora apik tak bacok cengelmu lho. Wong kuwi kesehatan. Susu kuwi ning salaru tubuh kuwi bagus. Sing ngomong kesehatan sapa? Aku ngomong susu kuwi ning moto ora apik. Lah apike? Apike ya ning dodo to, Mas. Susu ning moto ndane grandul-grandul. Ya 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 ya. Ya, ya sembarang. Ya wis. Manut wong gendeng aku manut. Wah iki mbok dipikir nek nek kesehatan, kesehatan. Oh iya ya, nek ning moto elek iya. Moto elek. Moto paling perentul nek. Perentul. Ya iya ngemi anake. Ya lapene, lapene ndelok campur sare ora blewek jadi. Ya elek ya bener. Maka dari itu dihimbau untuk warga masyarakat Purwodadi ya. Harus memberikan gizi kepada anak-anak Anda. Ya, contoh. Contoh setiap pagi harus makan makanan yang bergizi. Bergizi. Contohnya hamburger. Masuk ke bergizi. Kalau enggak ada hamburger, spaghetti. Mangel mentok gula-gula. Bagian spaghetti, karak lah. Arak opo? Wong iki contone iki mangan iki sing putih-putih, kaya to. Putih-putih kaya to sego putih, Mas. Kaya to. Ndok putih. Kaya to. Susu putih. Kaya to. Gamping. Aduh, anoman. Sayur-sayuran. Sayur-sayuran yang berwarna hijau. Hijau-hijau. Anone ijo, kaya to. Bayem harus dimakan. Kaya to. Kangkung. Kaya to. Sawi. Kaya to. Lalrijo. Kaya to. Celonane Pak Tentara. Aja dipangan. Ngawur. Dipangan krono kuwi kain. Kain ujug sayur. Lah, berarti kowe ngerti. Kalau emang stunting sudah kamu omongkan di sini, menghibur lah. Iki ulang tahun GMA yang ke-41. Apa artine 41? Papat 41 itu adalah nomere kepiting. Sik. Nek telu loro kuwi ula, 35. 41.
41 ya apa? 41 itu harus dilakukan oleh 4 orang. Lah kok iso? Premi Mas. Iki ngawur. 41 ki 4 ki apa? 4 iki blak papat ta ya iso. Siji ki mandul marang Gusti. Papat kuwi kiblat papat. Ah. Ana lor, ana etan, enek kulon, enek kidul. Ya. Siji gawe dhewe satu. Hanya satu yaitu Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala. Lah, ya ngono lho karepku ki. Ulang tahun Bayangkara yang ke-77 tahun. Iya, so, ya. 77. 7. Iki diartine, Mas. Apa sesuk neh? Rugi lho jane aku ngartekne. Ngapa? Lagi ya acarane dicampur dadi siji lho, Mas. Lah, berarti sampean mesti tanggap sini. Sampeane ben anu 7 kuwi oleh pitulungane Gusti. 7 kuwi pitulungane Gusti. Muga-muga jajaran kepolisian Indonesia diberikan semangat, amin, diberikan amanah untuk menjaga kesatuan Republik Indonesia. Amin. Agak maju sayang. Tujuh yang kedua. Tujuanku malam hari ini meminta saweran kepada Bapak yang bertugas. Siap. Ora usah njaluk saweran, ora usah dibayar. Kowe kok iso nggawa gitar nyapu apean? Aku kan sebagai musisi. Setan. Iki lho, rodok maju kurang maju. Aku kurang maju ya, Pak. Oleh dandane ning gone sablon, Mbak. Salon. Pinggire iki sablon. Iya. Kamu mau apa? Iki jenenge apa? Pusaka. Sing ngomong kuwi sapa? Iki jenenge cuk. Cukmu kuwi. Iki apa? Lah kuwi gitarne. Gitar. Jadi gitar cilik jenenge apa? Ya gitar cilik. Matamu lu caco. Kok nesu piye to? Dijelasne kok gitar cilik iki, Mas. Kuwi jenenge apa? Cuk. Kurang tangi. Cuk nek kancane. Cuk nek kancane. Teko aku, aku lho luwih pantes. Iki gitar apa? Gitar cilik, Mas. Duduk. Cuk. Kuwi lho sing bener iki kok rumahsaku. Ene, aku sing gitar. Wong gak rumang saku. Wis kena ya? Wis kena no, tak. Iki opo ta iki? Ya, aku mbok pas tengah aku lah yo kleru. Kakel iki ning kene. Iki. Kamu iso njik gitar? Bisa dong, Mas. Coba kene. Kene sekakel tek ngono. Nah, wis coba dulu. Kurang, Mas. Kena ora? Walik lho ngoh cengoh. Walik lho. Duduk wonge. Wong adepe. Tarik lho cah cengoh ora to. Gak muni setel. Ngeram to iki. Diomongi angel badokane akeh iki. Kena ya, iso tenan ya. Iso ya jangkrik. Ayo. Asik. Ayo. Asik. Bengawan Solo sungguh indah. Asik. Sik. Gak terima aku, Mas. Ndak nyapa. Nyalah pokok lagumu kok ngono. Bengawan Solo. Bengawan Solo. Oh, njaluk tak pongor cangkemmu. Ya, sabar. Pongor bongko kowe. Sabar. Iki mana jembatan merah. Kok iso teko Bengawan Solo tak kelontok kok. Kelontok bongko kowe. Kok iki kelontok. Ayo. Jembatan merah. Aku nyanyi Bengawan Solo kleru, Jembatan Merah kleru. Nadane Mas keliru, Mas. Iki Mbak itu Mas. Mbak, Mbas. Ayo, Mbas ayo. Jembatan, Mas. Jembatan Merah ayo. Jembatan Solo. Ya kan. Kowe kok ngawur to lagumu ngawur lagumu. Sing enak. Ayo. Apa gitar? Kowe pro. Aku sing nyanyi, Mas. Kowe sing nyanyi. Propo sing gitare wis. Muni ki aja mbek ngono. Lah nyapa? Tak popo, sik tak sabar. Tukaran karo kancane lho. Nyapa tukaran mau ngono penak era-era. Kok njaluk lagu apa kok? Lagu apa? Lagu yang terbaru sekarang. Mas, ini agak digedekkan bisa? Bisa. Lah wis gedhe ini arep digedhekne apane iki? Ora mesti iki volume. Volume iki lho. Ngejake. Nek teku gedhene ra popo, kono lho wis gedhe. Sik ya. Volume. Wong ngomong volume. Ya kan alon-alon sik.
Kak ketok aku sik sik. Eh, ora ketok. Tarik no Pak Wo, tolong Pak Wo. Oh, ditarik kene kene. Piye? Oh, dingonone lara terus aku tak prihatin kene ndias. Ya oke. Ayo. Yo. Kowe ora usah ngurusi kuwi. Kowe ngurusi liyane kene. Aku enggak nyanyi, Mas. Eh. Kayak kan tipe ngalus-alusan. Aku iki lho kalau cakem ku lho. Oh, abang tipe. Yo. Oke. Ding ding diling ding ding ding. Ding diling ding. Sari jam butuh hiburan. Tak ding diling ding. Tolak-tolakan. Tak ding diling ding. Sarengan. Tak cengar-cengir ace. Pak Saiti. Ding telepon-teleponan. Asik. Sari jam tak butuh hiburan. Nyanyi nendi? Iya, nyanyi nendi? Nyanyimu nendi? Nyanyimu lo nendi? Nembangnya lo? C
backing vokalis sing awal ngejak penonton. Iya iya. Apa kamu sing backing vokal? Aku sing melalui, aku sing yo, aku sing nyanyi. Iya iya. Jiro lu pat hiyo hiyo hiyo. Dan telu siji loro telu telu loro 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 rene rene iki delokan iki lho iki lho delokan sinden koyo ngene iki penak alus enak ora koyo awakmu wis apal sinden iki iya mikir sinden belong lho ya coba ini maju maju coba sini maju iki lak lagune sing saiki saiki bocah lak sing nom-nom ngene iki lagune sing saiki eling kowe lagu saiki apa yo Sanes. Sanes sopo? Sanes wedal. Iya jajal Sanes ya, coba Sanes. Nanti Mas. Coba. Iyo. Duduk kuwi Mas, beda. Iki apa sing ya apa? Sanes, Sanes, Sanes coba. Coba. Sanes. Sanes. Ya. Ngancani diomongi, eh judulnya ini gak usah isyarat mas, bahasa isyarat eh, nanti ini Wiwi gumpel eh lah, 3, 2, 1 siap nule si tengami
Iki lho. Kowe aja ngrusak to, kowe aja ngrusak. Iki kowe aja ngrusak. Sing pas to ganjel to ganjel. Iki lho padakno karo aku ya. Bisa toh mas? Ayo ayo. Iya mama ganja. Toh. Emel aku nang buri mas. Itu kan biasa. Tak setrum cangkemmu. Mas aku. Angel gue. Yuk langsung. Kita ada yang betul. Yo. Oh, Pak Sugiarto. Selamat ulang tahun untuk pemuda luar biasa. Terima kasih adanya semuanya. Semoga semuanya panjang umur, paling rezeki barokah Allah. Amin. Selamat ulang tahun juga untuk Bayangkara yang ke-77. Luar biasa. Polri Presisi untuk negeri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.